untuk kiriman kopi sak kresek, kopi robusta. Iya. Sembah nuwun kopi Klentis. Kidalang nyuwun gending tali Trisno Slindang Sutra saking Ude Sri Rahayu RT 7 RW 2 Tunan. Iki jual beli kayu berbagai ukuran. Yen arep pesen telenan ning kono iso. Kok telenan mebel. Heeh, oh, mebel sih. Sembah nuwun kopinipun. Ude Sri Rahayu. Oper Nduk Utari. Saking Mas Sukanto Sejo Pranoto kecore moy serabu sembah nuwun Mas Sukanto niku nyuwun gubuk asmoro kalih sesideman kagem bolo-bolo Bumi Arjo nggih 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 sembah nuwun assalamualaikum Pak nggih nyuwun telagon oh terus Sugeng dalu Pak Igit, kulo airo katulistiwa saking Cakraningrat Fans Club Jeporo. Weh, nyun tembang esem lan guyumu ingkang nembang Mbak Yosi. Nggih. Saking airo katulistiwa, iki sing asli asmane sing sapa iki? Kanca-kanca Cakraningrat Fans Club. Terus, Mbak. Yen ko. Sugeng dalu Pak Dalang sedaya golan pesindenipun nyuwun gubuk asmoro spesial untuk Pak Kamiran so Ibu Gemi nyuwun sambel kemangi tembang niki kagem sedaya panitia saking Bang Santo wege matur nuwun Bang Santo kagem Pak Dalang kula rombongan saking Banyumanis Donorojo Dukuh Njuwet nyuwun gerajakan Banyuwangi saking kula Pak Karnadi oke bawane tasih Dek. Oh, Mbak Ima, oper Mbak Ima. Buat suaranya. Mari kangen buka bonang dados
Sembah nuwun Mbak Utari, Mbak Ima. Kuwi mari kangen. Kuwi request-e biku ke Madiro no. Iya. Sembah nuwun wis dipinangkani. Wah. Ki request-e yo akeh-akeh. Kok dipindangani siji mboko siji sak nyandake. Ha iya. Wong wektune ya longgar, tur iki lakon longko. Longko. Lagi tak lakoke ping pindho no. Ngono. Biyen ning wihara Juwana biyen. Ha iya karo bengi iki. Iya. Sembah nuwun Mas Mintono Kunir nggih rawuh. Nggih. Selamat atas terbentuknya Cakraningrat Fans Club. Semoga jaya selamanya. Matur nuwun Mas Mintono. Permintaan sing mbayari no. Apa? Mas Hartono sekalian garwa nyuwun ular kambang. Ular kambang. Ular kambang yang slindro wis biasa. Aku pelok, pelok. Sing nembang sapa? Sing nembang Nduk Yuli. Iki garwane ya dalang. Iki bojone dalang kabeh kumarane. Ngono. Ular kambang nggih Yuli nggih. Menika pesenan. Pesenan kon dhisikke. Ha iya. Engko iki pelok nang nggon limbukan engko slindrone nang nggon goro-goro. Iya Pak. Cakepane bebas, beres, monggo manut. Dasare sing ngendang ya luar biasa, biasa di luar. Keplakane sangarno. Kulino ngeplak ibu june ora nek iki ora tau. Iki karo sing wedok sayang kok no. Iya. Sing ngendang ini karo cah wedok iki mesti sayang. Oh. Ora karo bojone tok sing disayang. Iya. Menebarkan rasa kasih sayang. Ngono. Saling menyayangi antar ciptaan makhluk Tuhan Yang Maha Esa. Ngono. Iya. Coba ular kambang yul pelak deh. Dalemnya asli saka Karanganyar, ereng-erengi Candi Cetha.
saiki pindah ana Purwodadi ngono. Purwodadine pundi Ndok Cayu? Karanganyar nggadoh caketipun Dik Fitri Karang Rayung nika. Oh, Karang Rayung. Ah, garwane Ki Dalang Murfida. Kon ganti jenenge bojomu? Sinten? Susanto apa sapa? Nika mangkeling tiyange ten wingking niku. Lah ya nyiter jenenge Ki Murfida. Iya. Mbok Murbaut. Kajenge kenceng nggih. Heeh, men kenceng. Saya kenceng, si kenceng iku kowe nek ono ora. Kok kula nggih pun kenceng. Kenceng tekadmu le ngancani garah mule dadi dalang. Nggih. Oh, ngoten. Bojo dalang iki ora kena cemburunan. Nggih. Kudu tatak tetek atine. Kaya bojo kuwi. Oh, nggih, budian nggih tetek nggih. Tetek banget nggih. Tetek. Bojo kuwi kuat mental. Alhamdulillah nggih. Bojo kuwi tak late uler kambang kaya ngono kuwi ya. Oh, nggih. Tak setel ke rekamanmu terus. Coba budget kayak gini olehmu nembang tak rekam lho ben diizin nang ibu juku ning omah rumah sana. Biasanya gini nembang tau pak? Nembang. Wah, wes nembang gendingnya sing kewudi-kewudi ya. Kok boten dijaknya dan mereka sarang-sarang lho. Ah, lu suaramu ketutup kabeh karo suara ibu juku. Lu beripun lho, nek saya ini kok kajenge belajar danten ngoten. Bojoku tak kon ulur kambang, Bu. Injih, Bapak. Alus nggih. Alus bareng lungguh treplek terus. Oh. Lho kok serem banget lho niku. Isane mbaung e bojoku. Jo nek kok nembang kon ngentut e blero kok nembang. Wes. Arep tak goleke sing iso nembang ya piye ya. Ampun ah. Lah iya. Ampun suwe-suwe. Wis ora. Terus yo. Dan gua awake kaya mbok bariah bakule rujak. Suarane hebat hebat nah. Ya, iki layang tumibeng pangkon pirang-pirang. Ya, dipinangkani. Sing penting malam hari ini kita berbahagia, berbahagia. Sembah nuwun Mas Hartono, sembah nuwun keluarga ageng Wihara Loka Damarsaka 2. Ya. Saya ucapkan terima kasih para bante, para biku sing wis kepareng rawuh bengi iki. Ya. Sok ben lakoke wayang sekali-kali dumadine Candi Borobudur. Oh, ngono iki barang. Ya iso. Angger ditanggap iso aku nok. Ngono. Ana sejarahe eneng. Oh, piye to? Kuwi ya rame-rame ngono. Ya sok. Sok dipentaske. Dumadi ini Candi Borobudur. Ini sejarah yang perlu diketahui. Harus jelas. Ya. Coba pesinden sing saka Bluro Mustika. Mbak Eni. Mbak Eni Wulandari. Ini piyayine Grapyak Semana. Ayo.
nadyan to ireng ra masalah ya no, ra masalah. Sing penting kan suarane. Heeh. Ono tetembungan ireng-irenge sepur nadyan ireng akeh sing numpaki ngono kae. Eh, Mas. Nun? Ampun ngoten lho. Lah pripun ta? Saru. Napane? Lah niku wau ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni ngoten lho. Lho lah yo ngenteni sepur nek sepure teko kan ya terus ditumpaki to, Mbak. Ora mungkin sepur teko kok terus dimut ki ndak mungkin. Oh, sepur dimut nggih. Mlonyoh lambemu. Monggo Pak sing badhe numpak monggo. Eh eh eh. Kok malah ditawak-tawake. Iki lho sing gender meh ngadeg. Tawa numpak sepur lho Mas. Masane numpak nopo? Tak kira nek numpak sinden kaget. Wedan kok sinden tumpaki. Ampun. Ampun pripun? Ampun saiki. Hehe. Lagi but gawe yo. Oh iya ya. Bocah kok le lucu imut-imut ramet-amet. Apa tumon sinden diwedhaki kok malah kulite dadi kelawu. Lah niku istimewane kula nggih niku. Kabeh tinakdir saking pangeran. Wis kabeh tinakdir saking pangeran ireng ya sireng. Nggih. Kudu disyukuri. Kula syukuri tetep niki. Ora masalah. Ya jumeneng Mbak niki. Nggih. Bocah kok kaya ngono ditembangke. Tak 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 dangdut tak tak dangdut kendangan me. Lawas wirata metu nduk megal-megol karya Ki Narto Sabdo siji loro telu ya Mbak siji loro telu papat sikil getuk aja nyaruk bareng wanita panira menika pengetan hari raya Asada sekaligus peresmian wihara Loka Dhamma Caka 2 mapan ana tunan kecamatan Keling Jeporo. Pendapat jenengan yang muni krungu kata Keling apa yang tertanam dalam pikiran Anda? Keling ratus lima. 100 untuk Mbak Eni. 100 Ima. Kita sebagai warga Keling harus berbangga dadi wong Keling, harus berbangga dadi wong Jeporo. Mergo peradaban tertua ki mapan ana tanah Jawa. Ing kene ya Mbak Eni, nalika abad 6 kuwi Keling wis menjadi kota metropolitan ketika kerajaan Kalingga. Ono prasasti Kalingga sing yasa menjadi pun Kanjeng Ratu Sima. Prasasti Kalingga. Kuwi abad 6 lho no. Nanti prasasti Kalingga kuwi boyong dipelajari dinggo undang-undang Singosari, terus dipelajari meneh, disempurnakan meneh nggo undang-undang Majapahit. Antare Majapahit karo kene tuwek kene awune. Ngono ya, Pak. Ratu Sima ki kerajaan Kalingga. Mula sakala mangsa wis usul aku kelawan Pak Bupati Jeporo so Pak Wakile diadakan festival Ratu Sima. Ana pertunjukan kesenian, ada makanan khas daerah. Ayo. Nggo nguri-uri jenenge para leluhur-leluhur mbiyen melu berjuang babat-babat papan kene. Hebat-hebat. Ratu Sima kondang bab keadilan. Putrane dhewe sing dituduh nyolong kuwi diketok tangane. Dadi hukum kuwi ning kene iki biyen wah ketat banget. Mula ning kene biyen ayem tentrem ora ana sing korupsi rae ning korupsi lak anyar-anyar iki ae no. Iya. Biyen kene iki wah hebat. Ratu Sima. Wah iya. Aku semono go anggere kelingan bluro. Sing bayanganku sapa? Eni.
mono. Mergo klawune nggih. Nen? Mergo klawune. Mergo klawune. Matur nuwun. Mergo gapura Bluro kae wernane klawu. Selamat datang Bluro. Wah, eni ya. Padake gapura nen. Mboten. Namung tak padake reca. Nembang nggih Cahayu nggih. Ora pantes ngundang Cahayu. Kok celok Cahayu ya ora patut ngono. Heeh, ding ya. Ya pantes aku ngundang anak-anak nggih Cahayu. Iya. Babon celok Cahayu. Babon. Iki mono babon cetak nok. Ngono. Hati-hati. Iya. Babon cetak. Wo. Nembang gubuk asmoro permintaan terbanyak kalau mau gubuk asmoro mengke Mbak Yosi nembang gerajakan Banyuwangi iya kek banget iki iki sembah nuwun Pak tinggi tunan nyun lagun iki sugeng dalu Mas iki nyun lagun gubuk asmoro saking Pak Yoto Payu sak rombongan rawuh iya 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 dibawani pocong Mbak Eni nggih. Nggih. Alon-alon nggih. Napa kok alon-alon? Kula seneng sing banter e. Niki rada pilek. Wo rada pilek. Mboten masalah. Nyingkar yo pocong bawane. Nyingkar nyingkur wiwit tane nyingkar nyingkur pesek-pesek ngono kok ya napase dawa. Iki presiden favorite Pak Dekari tak ana iki. Apa sinden kaporit? Favorit. Oh, favorit. Favorit. Akhire nek kaporit. Oh, kaporit kaporit. Urea ora ngono. Terus, Mbak. Ben dikendangi Jaipong Mas Yono. Endi Mas Yono mau ngendang? Eh, ngendang juas. Rene Mas Yono. Lalu, lalu. Tresno tulus natyan ningku tayupke gubuk asmoro karya Mas Jidul. Oh, ya. Tayupke terus diindang dutke. Nanti masih ono nanti mau. Ngeri. Ini Yon. Yon lewat ngedang gini aku tak wayang.
Kondang Jaipong putra tunan. Putra bumi tunan. Ayo. Mu tak weni wayang. Milih. Mu karo aku kurang piye? Milih. Milih godo apa panah? Wah. Jek weter tak kei Setyaki yo. Setyaki. Biasane jamus. Biasane kok jamus kali masada. Ora. Nek kudu standby ning kendang terus. Do jukune Setyaki kuwi to. Ndak dikira aku mblenjani janji. Ayo. Mas Asmito wis tak kei cakil sak kerise. Ayo. Ayo. Sing apik dhewe. Wah, gak kok sing elek. Dudu kuwi. Gurine, gurine. Lah sing kuwi kuwi sing apik dhewe. Nah, sing sing prodo Mas kuwi. Yo, iki yo kuwi. Nggo mayang iki Setyaki enake ndak dikira aku ngapusi. Heeh. Sik ding ben ngendang sik ben ngene sik. Engko isih metu ora wong lakone Kunjara Karna kok metu Setyaki. Ora ora. Ngene iki kuwi Mas Asmito aku ora dikek iki piye. Ayo tak arep-arep kok. Ayo. Aja kuwatir cepake. Ha iya. Cepake milih no. Iya, wayang tak pilih sing elek-elek. Iya, sing apik-apik. Heeh. Ya. Aku lali malam aku. Mergo aku gampang lali ya. Setyaki engko vida bareng elingke tak wene wayang udah. Udah salah iki. Dora ana sing nembung. Aku ya meneng ae. Engko dikira soroh-soroh wayang. Iya. Kanca-kanca ya ora ana sing nembung aku wis meneng ae. Engko aku tawa-tawa kleru. Iya. Tak
tawane apik malah kleru ing wedi. Sing saka Blitar saiki. Wah, Mbak Yosi. Mbak Yosi Dian Pratiwi. Blitar Jawa Timur. Blitar kutha cilik kang kawentar. Endi bening gunung kelut sing ayong Blitar jaman jembanan tegempar tetap rentan sing dipimpin Supriyadi. Blitar nyimpen abune sanggoto moco pahit ana dalu Mbak Yosi. Belajeng dalu bujange Mbak Limbo, sugeng dalu. Piyayi kok gerap yake kaya ngono. Nggih. Degane kambil ijo. Bejane sing duwe bojo. Terima kasih. Putrane pinten Mbak Yosi? Nggih, puji Tuhan nembe 6. Weh. Diabang bayi cilik ngono kok anake 6. Banyak anak, banyak rezeki. Wijane duwe anak apa ternak kowe. Dadi ning omahe Yosi wis kaya playgroup kae lho, cuwi-cuwi grembel ngono ya. Ning rame. Oh ya rame. Oke, ajenan putrane pinten to? 4. Oh, sik 4. Sing karo mbok wek, iya ra? Bojoku ki siji tok e. Satu dah lho. Wow. Oh iya ya. Wong aku bener becik. Oh iya. Aku dalang sing alim. Oke, oke. Iya, maaf Akhir. Saya kilaf, maaf. Saya lupa kalau Anda itu memang dalang yang paling alim sedunia nggih. Angon limpene bojone piyambre ora konangane ati rapet. Alim iki ora angon limpene bojone. Kok angon. Lah pripun? Sing tak limpe ya kowe lho. Iya, lah wong karo aku ya gur sediluk ngono diomong-omongke wong. Ya. Karo aku mongko ya gur rong minggu. Aduh. Lambemu dikira ngono. Ono mbok eling-eling jajal. Ngono iki mongki kabeh ya wis lho. Iki disoteng lho dikira tenan. Disoteng ya ben ora nganggo Fitri nek iki. Ya ampun, enek kira-kira ya 10 dino. Mergo sik tanyar dadi ya 10 dino lah penjajakan ya ta. Nek karo Utari? Oh karo Utari ya rada ya kira-kira enek sesasi kurang 2 dino lah. Seneng sing anget-anget aku dadi rada kerasan aku. Heeh, dadi kaya babon angker. Heeh. Karo Ima ndek iki ya nek telung sasi tapi terus dipedhot. Mbuh nyapa kok ngono. Terus karo Yuli wis rada suwi, wis rada suwi ruwiyen. Kira-kira ya sekitar lah ya 15-an dino lah. Ndak 15 mbuh 16 dino. Sing aku gumun kali Mbak Eni jenenge pirang dino, Mbak? Sentimen. Mosok pirang sasi? Ya, mosok karo Mbak Eni kurang menit. Tak mai. Aku ya gumun kok nek karo Mbak Eni kok ora kuat suwe. Lambemu, aja gagas lambene Yosi. Saking Blitar, Blitare pundi? Kula saking Adirejo, Kecamatan Kepanjen Kidul, Kota Blitar. Nggih, celake makam Bung Karno. Ini saya minta tolong Mbak Yosi baca puisi. Oh iya, baca puisi. Karya Biku Gemadiro. Nggih. Nggih. Nanti saya pilihkan puisi-puisi yang pendek tapi mengena. Oke. Mang Waos Rien. Judulnya Benarkah Mau Bahagia? Tanda tanya iki. Oke. Apa bener yang gue pengen bahagia? Ilustrasi ini rebab karo gender. Nggih. Kanca-kanca yoga ya tak kon maca siji-siji niku mengke. Sebagai ucapan terima kasih kepada Biku, syukur bagi nanti Biku mau kesini. Oh ngaten. Diiringi ilustrasi Ladrang Wilujeng Biku baca puisi. Katuran tindak mriki ngaten nggih. Ya. Dibaca judulnya. Patetan Pak Pitoyo. Ya. Sembarang. Sak-sake lho nggih kula nggih. Benarkah mau bahagia? Bagaimana mau bahagia? Jika senang menyakiti atau melukai orang lain dan tak punya cinta kasih,
jika terlalu banyak mengeluh dan tak pernah mau bersyukur, serta tak pernah puas dengan apa yang dimiliki. Jika sering marah atau jengkel, tak pernah sabar. Jika selalu iri hati, benci, dan tak pernah mau memaafkan, serta menyimpan dendam. Jika sombong dan sering merendahkan, mencela, menghina orang lain, serta tak pernah ramah dan juga tersenyum, bagaimana mau bahagia? Sekian dan terima kasih. Terima kasih, tepuk tangan untuk Mbak Yosi, tepuk tangan untuk amin. Puisinya. Wah luar biasa, bagus ternyata Biku Gih, ketika baca puisi diiringi ilustrasi gambar bagus tuh. Besok dibuat rekaman satu album itu perlu diperhitungkan lagi. Memang ide saya itu ada-ada aja, supaya saya payu itu ada-ada aja. Pancen ini ukil ya. Loh kalau yang gak ngiringi ini gak bisa tuh. Mungkin buatan saya, tapi saya cocokkan apa di matke kalau isi ini gede karo ini. Saya juga punya puisi Biku, aku yang moco tuh. Jangan kayak karyanya Pak Igit Aryanto, oke? Ladrang bebas. Oh ladrang bebas. Judulnya Jeritan Dalam Hati. Oh ngoten, ya ampun mengenaskan, memilukan mesti. No, pangkur. Pangkur. Jeritan Dalam Hati. Jeritan Dalam Hati, karya Sigit Aryanto. Niki audien menunggu. Cerita dalam hatinya mana? Menunggu loh ini. Menunggu loh ini. Dan jeritku ning jero ati kok ya krungu kok iki. Matur nuwun Pak nggih. Nggih, menika wau puisi kebatinan. Puisi kebatinan. Lah piye ngerti batin kok. Lah judulnya puisi dalam cerita dalam hati ngene tak unek ketan berarti ora dalam hati. Dadi sok kala mongso salah kaprah. Pelajaran bahasa Indonesia, pelajaran mengarang. Padahal karangane anakku iki apik iso dibiji telu karo gurune. Lah kok ngoten? Kowe ngarang lho ya, aja tenanan lho ngarang. Saya pergi ke sekolah naik pesawat. Dadi ngarang jene. Pelajaran mengarang kok ora. Ketok takhayul banget ngoten nggih. Lah yo pelajarane mengarang. Pancen yo ngarang kok nggih. Ngarang. Ketika saya turun dari pesawat, saya dijemput ibu guru dengan menggunakan pakaian renang. Apa lo niku imajinasinya? Wah anakku yang dilodok kok. Oh jenenge ngarang, gurune sing perintah yo ngawur. Coba buat karangan, dan karangan kan imajinasi bebas. Iya betul, jadi tidak terbatas apapun, namanya juga imajinasi. Nanti saya akan buat orek-orek untuk baca puisi. Mbak Yosi nembang permintaan terbanyak Gerajakan Banyuwangi. Ini lagu dari Jawa Timur. Jawa Timurnya Indonesia. Ya, di bawah nih. Oh, bawah dong. Ah, di wasta MC ini palapal. Kisoko wetan. Wetan kisoko tembung wiwitan. Mula wong Jawa. Jaman biyen ki opo-opo manembah madhep wetan jaman Jawa-Jawa biyen. Oh ngaten. Mergo nek cara wong Jawa mulane nek tangi aja kedisian pitik. Jenenge Mapak Sang Hyang Surya. Oh, Mapak Sang Hyang Surya madhep wetan. Mula wiwitan wong urip wiwitan kowetan. Mula itung-itungan Jawa, dina sing pertama kae legi. Legi. Legi iki saka wetan. Ngono. Paing kidul Pon Kulon, Pagi, Lor, Kliwon Tengah. Engko ana sejarahe. Oh ngoten, enten sejarahe. Engko dienggo wejangane Kunjara Karna iki, wejangan gawat iki. Nanti bisa direkam ya. Aku arep mayangi tak rewangi ora mangan telung dina telung bengi. Poso, poso mesti poso. Ora. Tirakat. Ora. Lah kok ora ana sing tak pangan. Ya poso kok ya. Slendro Sanga. Oke.
Bawane sing mudi. Mambiat mayur. Kena. Mambiat mayur. Paman. Dek suara. Anu efek waroknya terus. Terima kasih. Turun temurun yang wis kelakon.
kok Setyaki bareng yang kudu ngendangi gerajakan Bayu. Yo, oh, oh. Yo, gerajakan Bayu Wangita tos. Yeah.
Yosi. Kacan. Sing nembang Mbak Yosi, sing ngendang Mas Yono. Wah, jan wis templek. Ayo. Hebat. Wong karang ora grup, ora keru kok ning ya iso kompak. Hebat. Iki yo pengendang yo dalang. Apa-apa iso kok no. Iya. Ini orang untuk ngendang no saiki, kejobo ini ngendangi aku. Ayo. Ih, ada pamundutan sing kudu dipinangani. Ya, kok. Nyuwun tali tersno. Woyoy. Saiki udah Sri Rayu. Sing nembang wong loro. Mbak Eni karo Mbak Utari tak pilih ke sinden sing buder-buder. Tali tersno kanggo naleni katresnaning para warga ing tunan kene ya no. Iya. Vokalise putra ya digunakke kon bawa, Nduk. Bawa. Mas Taslim, Mas Taslim. Bawane iki nanti Mas Taslim. Mbak Eni karo Mbak Utari men toto jumeneng. Tali tersno gaweane sapa iki sair buatanku. Wo ngono. Nek panjenengane biku mau gawe buku aku gawe lagu no. Goresan sair katresnan. Goresan sair katresnan. Tali tresno. Yo Mas Taslim. Tali tresno jroning kita tresno ing nanti kinanti rasa has moro asmoro kekati nali tali tresno jampi kapanggih sira wong kune wong kuning mbok wong manis dalem iya sing ngatek ireng-ireng. Kudune ya wong manis aja. Pancen iki Mas Taslim iki suarane iki pancen unik kok dadi jane ning. Tali tresno diwiti Mbak Eni. Tali tresno dadat tok tu dontak. Kene ya ana gamelane biarane. Mas Artono ya kagungan gamelan ya apik. Komplit gamelane kene no. Komplit. Ana perunggune, ana wesine, ana monele dadi komplit iki gamelan kene. Iya. Iya. Yo, tali tresno buka vokal. Tali tresno jroning rasa wasangi
Ih, pelak no. Yo, kigo pamundutan soko kadang-kadang liyane saking Pak Reban saking Blingoh Simo sak rombongan grup Langen Beksi Santayub mengko pinangan nggon goro-goro ya no. Iki wektune. Wektune ngangsek mergo iki lakone ora iso dipedhot, ora iso dipedhot. Dawa-dawa. Penasaran aku. Kowe iki ana Bathara Purna Wijaya sing mentas saka panandhang barang. Ngono. Cawe sesaji mundhak nampa duka dening sang penemban Buda Wiracana tak dereke, Mak. Gandane kang sekar gadong lawan kembang menung kang esmu aku Kala Gupta. Aku sing jaga gapura Yomani Loka ngene. Wah! Hat! Hey!
Sigrabala kang tumingal prang campu samya ngadhalir dadit wileting godha dayuwang gung manguncang nidhi benjang sangat jimi jel lati nyong edali wos terus to surawi logo kaya buta sing ngomragil wah ladala ya Yayi Niskala Kakang Kala Gupta Hanapa marake sawangen Yayi ana wujute raseksa sing tumeka ana papan kene di prayogane Kakang Kala Gupta ditakoni wae jenenge sapa mengku gawe apa tekan papan kene wujudmu diyu kuwi aja mung katon guyang-guyu. Ayo ana pigati apa dene teko papan kene? Aku tak takon. Anggonku bakal mlebu ya mani luka. Ana gapura regol kene. Ana sing jaga wong loro apa kuwe sing jaga regol yo Maniluka yo pancen bener aku sing jejaga mapan ana ing gapura yo Maniluka kene jenengku Kala Gupta ewon dene aku aranku Niskala kuwe sapa tambuh lawan aku Aku Kunjara Karna. Marake sumingkira aku tak lewat aku bakal tumeka ana ing Yomaniluka. Gusik. Lah kok ngane-ane? Ana parigawe apa kowe tumeka ning Yomaniluka? Perkara iki kowe ora perlu ngerti, Kala Gupta. Ayo aku wenehana dalan aku bakal lewat sediaku ing Yomaniluka ora satengah titah kena mlebu ana kene awit dawuhe Pukulun Yama Dipati aku sakloron lawan adiku Niskala sing rumeksa karahayon papan kene sapa wae ora kena mlebu kowe kudu bali ya salah Dodo muntap lur gina tap jojo pang maring wengis Kumecot padon ing ladine tara kocak ngundhar andir Kala Gupta lan kuwe Niskala sing jaga gapura Yomaniluka yen pancen kuwe mambengi lakuku rawe-rawe rantas malang-malang ndak putung rebutan loro ora bakal bundur sejangkah musuh kapur
jarak perkara buta ya. Sabet ke ngrembangan lamun sregep ajur umur. Mudar ora ora. Hoi, bang! Ah! Sinong genteng sing jenenge Niskala sing jaga kapura kene. Wah. Ya. Aja sengguh aku kalah musuh dapurmu. Ah. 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 Ah!
Mani luko ensong langkai bangkeku aku kalau kupto aku mati. Joro Arno. Ya. Nanti anto aku rebut loro. Ora bakal muntur cangkah. Boh! Tetap cocok pang maling wengis mecot patun yang ladi ini troko cak ngundar andir latala ora kena sinong gwendeng sing jeneng ini sekolo lawan kolo gupto sing jogo regol. Ya aja kok sengguh Kunjara Karna kalah musuh diapurmu. Ayo mora gelek nomor ipatmu jaren kobokmu sawangan aku dadi buta pitung gunung gedheku. Kolo lawan kolo gupto
sawangen iki Kunjara Karna. Maju bareng tak cwandak keplekke dadi alas kobar. Abot ya jebule. Deboke atos iki gedang kepuah. Aduh. Wayange karo dalange gedhe wayange. Iki mono dudu grenjeng. Semuanya gede nih. Iya. Buta gede dewi sak Jeporo. Wah. Kunjara Karna kowe sulapan kowe. Dadi barongan kowe. Hoi! Ora kroso. Hup! Kaya dipijeti. Oh, canda. Ini ora kroso. Oh!
kulon. Ana pandhita Kinarya wangsit suswangin ngendi nggone myang galing hangkung Pukulun Yama Dipati ngaturaken ketiwasan Pukulun Pukulun ngaturaken ketiwasan do Pukulun ngosek ta kok padha ngaturke ketiwasan ki ana apa kalenggahan samangke wonten raseksa ingkang badhe mlebet wonten Yomani Luka naminipun Kunjara Karna kula kekalih anggenipun Bandawala Pati kasoring yuda Pukulun menika kados pundi lun wah minggira tak adepane sing jenenge Kunjara Karna Kalakuta Niskala Kowe sing jenenge Kunjara Karna ya pancen bener aku Kunjara Karna aku golek sing jaga gapura kene sing jenenge Niskala karo Kalakuta kon maju rene tak tugel sirae ngosek Kunjara Karna sumurupa Kalakuta karo Niskala mau abdiku sing tak perintah ngreksa gapura ing Yomani Luka kene kowe kuwi sapa aku dewa sing tukang jabut nyawa jenengku Yama Dipati oh Pukulun Yama Dipati Bromoro remang uswa myong embrengeng kadhi karunaning kaswase aneng margo hemalatkung Pukulun Yama Dipati kula nyuwun pangapunten Pukulun kula pun Kunjara Karna ingkang nerak pewaler subasita ora dadi sabab jalaran durung tinemu nalarmu paduka Pukulun Yama Dipati ingkang nguwasani papan mriki oh iya kayangan selo mangumpeng yang Yomani Luka kene ulun sing wasani ana apa Kunjara Karna prasajan kewala kula menika purwita dateng sang begawan Buddha Wiracana ing pertapan Budi Sita Nirmala guru kula paring dawuh lamun ta kalenggan sak mangke kula kinen prabeng ing Yomani Luka mriki jalaran
kula disuni bebono kinen ngaturke pisungsung isine yo maniloka. Pukulun, lamun to panjenengan Pukulun yama Adipati ingkang kajibah ngreksa yo maniloka mriki. Kula kepengin ngertos isine yo maniloka menika kados opundi badhe kula pisungsungaken guru kula. Pukulun. Kunjara Karna. Yen kowe kepengin ngerti isine yo maniloka yo tutke laku jantraku tak duduhke kowe Kunjara Karna. Samar pamoreng soksmo sinuks maya winah yo ing asopi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen talen saking liyep layabeng aluyo Kunjara Karna wonten dawuh Pukulun Yama Adipati sing kok sawang ngarepanmu iki sing diarani yo maniloka iki papan pasiksan tumrap janma menungsa. Janma menungsa kedah disiksa. Menapa mekaten Pukulun? Iya. Alam pasiksan iki kabeh bakal tinampa dening para titah. Ngono. Kula kok kinen mboyong ngaturaken wonten ngarsanipun guru kula. Kowe tak tuduhi. Geni mang halat-halat panas iki sing bakal nyucekke. Bakal ngresiki dosa-dosane para titah. Ladalah. Nun sewu Pukulun. Menika kula ngertos wonten ingkang tiyang melet-melet
terus silate diketoki dhewe niku napa? Menungso sing melet-melet ilate diguntingi dhewe kae mbiyen ning donya uripe kerep goroh. Mula terus awake disiksa dhewe kaya ngono kae. Lah menika enten wong papat padha lungguh nglumpuk dadi siji. Tangane dikeplek-keplekke jubin. Sirahe dibentus-bentuske. Kae kulinane mbiyen uripe kulino remi. Mula grombol wong papat-papat. Menika enten bocah wadon kebayak nganggo sanggul. Kok lambene molor-molor nira napa. Wo, kae sinden-sinden sing sok ngapusi ngono kae. Wis lambene sok molor dhewe mengko dhewe. Kae katon ginjal-ginjal kepanasan kae. Inggih. Menika enten bocah lanang ijen. Kok bondo tangan beskapan kerisan udat-udut karo ngombe niku sinten? Wo kae dalang kae. Kok ora kenek geni? Ora. Kae paseksane wis entek mergo kae ndableg. Mergo apa-apa ora dirasa susah. Ngono. Mula kae ora kenek geni neraka wae. Ladalah. Pulun menika isine yo mani luka meniko ora mung iki wae yo mlaku rono tak tuduhke liyane. Dipati piye Unjara Karna jebul tinemunipun papan paseksan meniku nggih jembar sanget. Amba kene menika wewujutan menapa Pukulun sing di sing kok karepke ingkang mapan wonten tengah wewujutan sae menika napa? Oh iki to iya. Iki mono judang saka tembaga. Judang tembaga. Iki isine judang iki timah sing dicor panas. Menika nggih kangge papan paseksan. Iya. Judang tembaga isine cor timah panas iki dicepakke kanggo titah sing sedhela meneh bakal mati. Wonten titah ingkang badhe di situ, iya. Naminipun sinten? Titah sing pitung dino meneh bakal tak jabut nyawane. Titah sing pitung dino meneh bakale mati. Sing bakal disiksa jroning judang tembaga isi cor timah panas mau. Bakal digodhog lawase 100 taun
sinten menika? Ora ana liya jenenge Prabu Purnawijaya. Oh, ladalah. Oh. Ulun. Kok kaget ana apa? Kowe kenal karo sing jenenge Bathara Purnawijaya? Menika tasih kadang kula ulun. Menika kula wanuh. Menika Bathara ing kahyangan kaendran Purnawijaya. Menika kadang kula. Ya kuwi. Kancamu sing jenenge Purnawijaya kuwi pitung dina meneh mati kandhane. Mekaten ulun. Catetan kang tinulis pitung dina neh umure Bathara Purnawijaya kudu entek gandeng akeng dedusan kang sinandhang dening Purnawijaya dicepaki judhang tembaga isi timah cor panas. Purnawijaya kadangmu mau bakal digodhog ana kene 100 taun lawase. Oh la dalah. Jine wis madya ratri Hyang Candrapa nama Sidi lerilir tandure wesumi Ah!
timbaning sun wong ayu, Yayi. Yayi Dewi Kusuma Gandawati. Wis mataun-taun anggone pun Kakang lan si Adure bebarengan mapan ana kahyangan kaendran kene. Piye? Anggonmu jenjem jinem katermapan ana kahyangan kene, nggonmu nresnani marang pun Kakang lak yo lahir batin to, Yayi. Yayi Dewi Kusuma Gandawati. Duh, sinuwun Prabu Purnawijaya. Rumaos marem raos ing manah kula saged dados garwa paduka. Ananging duh sinuwun. Sampun pinten-pinten dinten menika raos ing manah mboten sekeca. Kula nyupena bilih paduka. Sang Prabu Purnawijaya katut dening banjir lahar satemah lengser ke Prabon kahyuwangan kaendran mriki. Menika wonten sasmita menapa dosinipun? Kakang Prabu Purnawijaya. Yayi Kunjoro Karno. Kakang Prabu. Long-long ing driya mangu mangu. Mangungkung kanduhan rimang. Lerlena tanpa kahanin. Ojo kaget Kakang, aku sing sowanana kaendran kene. Yayi Kunjoro Karno napa, Yayi? Lakumu kaya disengake nggonmu sowan ngono kaendran ana apa? Kakang Purnawijaya, ngaturi kawuningan katemben bae. Aku ngambah ing alam yomani.